Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namahtuhu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Mugi katentreman karayon sih nugraning Gusti tansah temedhak tumanduk kajiwa lakasira panjenengan sedaya dalasan kula. Kula nuwun kepareng matur kunjuk dumateng myanipun para pinisepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepayaning kautaman ingkang ateges sampun handung kaping yuswa lebda ing pitutur luhur poning pamawas kiblating panembah ingkang tukinabekten. Kunjuk dumateng myanipun para alim ulama pangarsane agami, para santri, para kiai, para pangembating praja satrene nagari, sesagunging para tamu kakung putri ingkang dahat kalingga modane kakrami. Maliginipun kunjuk dumateng yanipun kadang besan yanipun Ibu Darwianti Gepeng Prasetyo duta pangombyong ing putra temanten sekalian ing pidalem wonten ing Banyu Biru RT sekawan RD 8 Jatikuwung Gondangrejo Karanganyar ingkang tuhu kawula bekten. Para kadang muda tumaruna so kadang pameti budaya campur sari ingkang tuhu bagya mulya kanthi lambaran sopayung trap sila budi yawit maradapa saking paringipun Bapak Muhammad Badri sekalian Ibu Puji Lestari. Kula ingkang apiji sinarya hambuka wiwaraning suka wenganing wicara duaraning kandha piniji minangka jejering pambiyawara kinen ngaturaken menggah rantamaning titilaksana dicara ingkang sampun sinanggit para keluarga Nawong Ridho Dharma. Sagunging para tamu kakung putri ingkang kinurmatan, jumbuh kuncaraning bangsa Nuswantara ingkang linambaran agunging saluhuring Pancasila. Sing ngemban Eka Prasetya Pancakarsa sumangga nuwun panjenengan kula dherekaken manungku pujastawa pujiastuti ngaturaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi Ya Allah Subhanahu wa taala. Awit cih nugrahanipun hidayah hinayah kasarasan sehingga saged rawuh wonten wisma pawiwahan
kanthi wilujeng niring sambikala. Sagung para tamu kakung putri senedan ingkang kinurmatan, mbok bilih sampun dugi titi wanci tumaping adicara. Kula pambiyawara badhe murwakaning titi laksana adicara ingkang sampun sinanggit para keluarga. Tinarbuka adicara ingkang setunggal nggih. Atur pambuka. Ngajak adicara kekalih nggih rawuhipun kadang besan temanten sekalian seduta pasrah kalajengaken wacana pasrah tampi nampi temanten sekalian dening para-para ingkang sampun kapiji. Menggah titi laksana adicara ketiga nggih temanten sekalian ing mangke kaunjukan tirta wening saha kakanthi manjing wonten sasana rengga nggih kursi pinajang dening para tetuwangga ingkang sampun piniji. Kanjeng adicara sekawen nggih sungkem pangabekten dening Rama sama Ibu. Titi laksana adicara kang ngajeng nggih atur pambagyarja yuwana saking Bapak Ibu ingkang hameku karsa katur sagung para tamu. Ing mangke badhe kasuryanipun Bapak Mutadi jumenengipun kaapit Bapak Wahyudi saha Bapak Sidik. Titi laksana adicara ing angka pungkasan angka 6 nggih paripurnaning pawiwahan. Mbok pilih paripurnaning pawiwahan wonten dalu punika pratandha paripurnaning pawiwahan mbok pilih temanten sekalian Bapak Ibu besan sapa bebek kang hameku gati sampun jengkar saking palenggan arsa jumeneng wonten sangajengipun Kori Badrayasa ingkang saperlu jawatasta nguntapaken konduripun para tamu. Sagung para tamu kakung putri sedan ingkang kinurmatan, makaten kalau rantaman adicara ingkang sampun sinanggit para keluarga panyuwun saking nggenipun Bapak Ibu ingkang hameku gati. Panjenengan kasuwun pinarak lenggah kanthi mardu madhekaning pangalih ngantos paripurnani pawiwahan. Nuwun matur nuwun sinarengan suwing gending santi mulya ingkang sampun kapiyarsa nuwun. Para tamu kakung putri ingkang tuh kinabrekten maliginipun kunjuk kadang besan saking Banyu Biru Jati Kuwung Gondang Rejo Karanganyar ingkang tuhu kawula bekteni sinarengan suwing gending santi mulya wonten sasana pambiyara sampun pikantuk sasmita saking para pangarsanipun pawiwahan mbok bilih paregian boyong pinanganten wonten kalengganing dalu punika badhe kapurwaken. Awit menika adicara ingkang setunggal pambuka para tamu kakung putri sumangga pepanggihan wonten dalu punika kita buka sareng kanthi waosan basmalah. Mbok menawi para tamu kakung tawi putri kawit dadosanipun mboten sami kalih kula agami Islam kaborongaken kawicaksanipun lan sumangga kita buka sareng kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi pepanggihan wong dalu menika tansah pikantuk ridhanipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sagunging para tamu kakung putri sedan ingkang kinurmatan, ngancik titi laksana adicara kalih nggih rawuhipun kadang pisan temanten sekalian saha
Bapa cundakaning lampah Duta Dharma Wicara nyanipun Bapa Ngadimin kaapit nyanipun Bapa Sugiyo samyanipun Bapa Bejo Siswanto. Awit nika ing mangke kalajengaken atur pasrah tinampi temanten sekalian. Wondene pasrah badhe kasirum nyanipun Bapa Ngadimin kaapit Bapa Sugiyo so Bapa Siswanto kalajengaken panampi pasrah badhe kasirum nyanipun Bapa Mutadi jumenengipun kaapit Bapa Joko Santoso so Bapa Pariyanto sawingkingipun Bapa Ibu ingkang hamengugati nyanipun Bapa Muhammad Badri sekalian. Awit menika kunjuk dumateng nyanipun para ingkang sampun kapiji murih sembada ingkang sedaya sasana kaaturaken wondene jengkaring temanten sekalian pikantuk donga kawilujengan samargi-margi.